Pripun? Adik kalih sinten? Aa, kakak. Oh, alah adik kalih AA. Kok iso Pak? Ayo. Piye, isih seneng to atimu bengi iki? Nggih, pangestunipun. Semangat to? Semangat ndereke panjenengan. Ya kudu Wong semangat. tesih ditenggani piyai kathah. Napa nggih? Lah nggih no. Oh. Sami wungon lek-lekan tirakatan wonten daleme Bapak Sutresno kok. Alhamdulillah. Nggih. Ya mergone kene iki ya jarang hiburan wayang kulit tok, Mbak Eka. Nggih, pun. Miturut kabar sing tak tampa kaya mangkono kuwi gitu. Nggih kok. Mugi-mugi ingkang tesih sami wungon tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Rezeki lumintu. Amin. Rezeki ingkang berkah nggih, Pak. Amin. Mengke dados penanggap wayang kabeh. Lah terus amin. Kakang Bakyu aja lali walingku yen kowe lumaku ora perlu kesusu pamrih supaya lametaken gone masopir bayami Mbak Darsini. Dalam Mas Gareng. Kakang karo Darsini iki jan. Nah, rasane kok ya seger sumiah. Sanajan to tuwaning tuwa kapuk. Sinasa tuwaning sangsaya mabluk. Santene ya Greng, ha ya. Nek klopo nu santene ya wah jan. Mbak Darsini. Dalam. Ngerti ra, sampean ki nek numpak pit motor mestine duwe SIM. Duwe no. Nah, mestine wis melu ujian SIM, ya ta? Jelas. Ya, saiki aku arep takon Darsini. Ya, piye? Kok jangkar karo mbahmu. Wah, Iya, dosa dosa ya. Iki nek yuk Darsini. Yen sampean numpak pit motor ana rambu-rambu lalu lintas. Nek kowe nyata-nyata wis lulus SIM, kae rambu lalu lintas kae ana warnane ana abang, ijo, kuning, ya ta? Ya. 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 Ya anggere wis tarep ngono kuwi ya, Truk. Ha iya. Ngerti ra? Yen ijo tandane apa? Mlaku. Mlaku. Kuning Persiapan. Abang, Mandek. lah wingi kok abang kowe terus bablas wae, ayo. Kayak apa, Kak? Yang sekirane nek lagi abang iki mandek kok sik. Aja mbok terus ki, ni Darsini. Ora apa-apa ta? Kok ora apa-apa ki piye? Kadang ya bablas. Ayo ki dagelane banyak. Nek karo Yu Darsini ya ngono kuwi. Walah. Batut ke yuk. Montor mbali jengker akeh korban kadrawasan. Dolae mesake sing nyabrang anak rapi Mas sopir jelas sembrono. aja padha lena eling Totoe nyawa. prayoga manuta lalu lintas peraturanne kurcine keluarga kalimune slamet Presiden zaman bingek ini langsung nyaut. Wingi kae kula mboten saged niku Mas. Lah cilaka ini. Iya. Mulane untunge nek nggawa presiden beberapa era ngene iki. Ayo. Oh Yu Darsini kuwi tau nom ya to. Nek awake dhewe dong tau tuwa. Mulane Yu Darsini kuwi wah anggere wis metu
Sino Mandarin wah. Ditokke ya? Lah iya, aku tak tokke. Tenangno pikirmu. Ya kosekno ngenteni sangatno. Mosok ngetok kiyane to iki jamir to Kah? Ya di anu nang mikir di asta no, mikir. Mik. Kah. Nggih, Kang Petro, Kang Dereng. Nggih, Durung wonten ngantuk to? Pangestunipun dereng no. Nah iya, witekno kon ngantuk piye? Nggih, pamane ngantuk ya ditambani sino Mandarin kok so. Lah iya. Suwi banget ya, ora tau metu ya. Nggih, leres. Jan kangen tenan iki. Wong netizen iki lho. Wonten lokasi para miyarsa tesih sami lenggah wungon jenjem. Nggih. Wonten live streaming ugi tasih kathah. Alhamdulillah. Ingkang dipun antu-antu menika gending klasik Lah, ugi nggih. mengke minggahipun dhateng rekreasi. Nggih. Jan mengke dipun antu-antu. Apa Bu? Gending Piye? klasik lan kreasi. Kok rekreasi? Ya rekreasi piknik. Nggih. Lah ya, rekreasi ning ya nganggo kreasi ngono ya, Kak. Nggih. Lah nggih. Nah, iki pancen kudu anu iki diaturke mergo iki ana piyai sing ngersake sinom. Paugi kepareng rawuh saking rencang-rencang WMC kok. WMC. Petro nggih. Oh, nggih, matur WMC sembah Ngawi nuwun. ugi. WMC Ngawi nggih. Nggih. Weh, lah dalah nggih matur sembah nuwun. Nggih, wonten live streaming, wonten Pak Supomo, Pak Sapii menika saking SBA lan KAS FC. Oh nggih. Nggih. Kadang-kadang KAS FC kalih SBA. Ki Anom Suroto Fans Club kaliyan sedulur Bayu Aji. Nggih, kalian Mbak Eka uget-uget nika UFC. Nggih, uget-uget Fans Club. Kok Nah. guyu to kuwi nganu grup wayangan kuwi, gak mbok kira grup jotosan. Grup jotos. Ki nek teng TV niku UFC jotosan. Oh, ngono ya. Ya bener, heeh. Tapi nek UFC teng jotosan. UFC rangkul-rangkulan. Yang kuyung murih majuning seni lan budaya. Nah, damai ya kaya. Nggih, damai. Jan, Mbak Eka luar biasa malam hari ini. Aku koyo Doro. Lan uga wah kadangku nggih matur sembah nuwun saking Mbak Kramat Mas Eko Suroso nggih tasih wungon matur nuwun iki anggere awake dhewe mayang piyaine iki mesti tekan rampung. Lah iya, ora dadi ngopo nggih sehat selalu. Ya diaturke iki kanggo kadang-kadangku Mas Joko Suwarno ingkang wonten ing Lampung tasih monitor ugi. Lan iki Pak Pomo wonten ing Jember. Nah, Pak Pomo Kah? Nggih. Pak Pomo saking KAS FC nek ra kleru ya Pak Pomo iki ya. KAS FC SBA. SBA nggih. Pomo Jember. Nah iya, iki karo Yudarsini iki nek sino Mandarin iki ya kudu ditanya dengan bahasa Mandarin iki. Nah iya. Jenengan nek bahasa Mandarin tak Mbak Yayi kalau wau. Oh, ngono. Ya nek nonton pasinaon UNS bahasa sastra nek Mandarin. Mbak Darsini, Yudarsini. Nek Bu Darsini nggih paling ora nggih Inggris nggih Bu. Weh. Ini aku selamat apa malam kan good evening Bu Darsini. Panjenengane jawab, "Yeah, welcome. No smoking." ngono. Weh. Lah ya kuwi ngerti ra artine kuwi. Ngertos mboten to Bu panjenengan kok jawab kok no smoking. Malah welcome ki lho nduk nek arep selamat datang mlebu ngomah keset sik ngono nek. Keset. Basa Inggris kesete welcome jare. Nggih. Basa kesete welcome. Nggih. Dadi selamat malam nek arep mlebu ngomah keset sik nduk. Iya ta. Jan. Monggo anu budar sini. Ya, kaya ngopo? Wah, iki kangen-kangen karo anu Mbah Darsini. Ah iya. Wah, aku ndusuk pas lara ngono ya. Wah, apa-apa didulang. Anu adus ya didusi. Katokan ya dikatoki. Zaman biyen ya, Truk. Iya. Dikala ning gondang ae. Ah kuwi wah rambutku isih dawa. Kowe dhisik tau nandang kunjana apa-apa ya, Truk? Ah iya. Kunjana apa-apa. Malah. Ah iya rek, Petuk Yudarsini ku aku yo ngomong.
Ya yu, alhamdulillah saiki uripe adimu wis alhamdulillah pinaringan ayem tentrem. Derek remen ya le. Lho akan dile ngene susah aku. Wis tenang kok yu marai menitikkan air mata. Ora dadi ngopo. Yang lalu biarlah berlalu, gitu. Wong saiki awake dhewe wis menapaki masa depan. Ha iya. Awake dhewe wis kepenak, ya to. Wis tegese iki ya cukup nggo mangan, ya to. Cukup nggo anak bojo. Wis ayem tentrem jenjem. Wis ora kengguh apa-apa ya, Tru. Ora. Paling teni selane kowe, Tru. Ora. Teni selane. Ayo, kaya ngapa? Budar sini. Nika luar biasa di era tahun 90 91 iki udar sini wah. Pira kah? Tahun pira? Madu tok. Iya. Yo kaya ngapa? Suwantene yudar sini. Sinom Mandarin. Segai cah. Yuk. Hayya. Yo, senggane amara. Gula larang. Brambang yo larang. Sing medhuk rega kathrak. Oto. Anambahan senopati produksi oto pati amasudi Tepuk tangan berkata ke Budar sini. Kamsia. Dadi presiden nek senior iki yang ngono. Ayo, kuwi digodhog ora iso empuk kok. Iya. Magel. Ya, terima kasih Bu Darsini. Ibu kita Darsini. Nah, terima kasih sekali. Ayo. Wong wadon ki jane gampang ya toh. Nek wong wadon nek urip-urip karo Kyai Kakung ki kuwi wanita kuwi hanya ingin 4 hal dari laki-laki. Dadi wong lanang ki rasa perlu nika-nika. Mulane wong wedok supane ora
ndang lunga saka omah. Wanita hanya ingin 4 hal dari laki-laki. 1. Apa, Truk? Besar. Oh. Panjang, keras, durasi lama. Oh. Wah, purno we. Kosek Kang Gareng ngerti yo, ya ta. Iki tak jawabe, ya ta. Besar kuwi besar tanggung jawabe lho. Terus dawa panjang kuwi panjang pikirannya. Yen keras itu, keras tekadnya dalam mencari nafkah. Lho wong lanang iki ngono kuwi. Durasi lama lho. Durasi lama dalam menyintai. Lho iki sampai janah sok ben nganti sok ben tekan janah kono kuwi. Oh. Rungoke ngono kuwi. Dadi wong wedok iki ora pengen njaluk apa-apa. Lho mau cukup besar panjang keras dan durasi lama kuwi mau. Oh. Aku ya njaluk Kak sesuk Kak. Njaluk sapa? Ya lho, njaluk karo bojoku lho. Ha iya. Nggih. Oh nggih. Assalamualaikum. Mas Eni, nggih nyuwun dimaklum. Kungane nyuwun ladrang rujak jeruk bawa sinom laras lendro. Wah, sinom. Ingkang ngasta bawa Mas Yono utawi Ki Joko Kamatur nuwun sanget barokah kula nggih Mas Eni. Nggih. Petok trandang ngetak-ketak. Coba Ki Mas Yono nyuwun gunganipun Mas Yono. Mumpung ketemu Mas Yono. Nah. Mekipun. Alae ora dikeki girong. Ini Mas Yono. Nggih. Lah, wilujeng enjang Mas Yono. Wilujeng enjang Mas Jatmiko. Nggih, sehat selalu Mas Yono. Alhamdulillah pinanggih rayu. Lah nggih, wah seneng sekali bisa bertemu kalian panjenengan. Nggih, niki kanca-kanca mbatih wonten mriki. Oh, nggih. Kalih dinten kalih dalu. Weh, nganti katam mriki. Nggih. Niki dipun suwuni kalian Mas Heni. Ngesaken nggih. Nika pun bawani langkung rumiyin nggih, rujak jeruk. Ngapunten sami ajar niki. Nggih, sami kula nggih ajar niki nggih pokoke. Sami-sami belajar. Ah nggih. Yo, kaya ngapa? Bawane Mas Yono. Bedhog randang ngentang kuwi dawa sak apa-apane, Truk. Rambute dawa. Iya. Apa? Ya wis rambut tok wae. Nah, iya. Yuk. Mbokne gendok takkan dani Apa kang kok tandangi Eka aku gawe rujak
lombokne. Apa Mbok Eka? Lombokku ya gula terasi ya Radidangan penggalih niku Mas Fitro. Biasane nimpung wong lanang tekok bumbu, wong lanang kok crigis tekok bumbune wong wedok. Oh, lah nggih. Awitekno. Jeruk bali dasar. Yuk, Pur. Mutiara kependem haya. Lagon jaman biyen ki pancene yen dirungokke di era sekarang wis ora juarei. Iya ya Le. Iya. Mergane sing padha ngripta lagon kuwi dhisik iki ya direwangi tirakat tenan. Beda karo lelagon saiki, Gong. Heeh. Kaya tali ikutan saisine. Wah, tolo saisine piye? Ngono kae ya gampang der, nek ya gampang terus kalis ngono kuwi beda karo zaman-zaman tembang-tembang rikala zaman semono. Ha iya. Sinom terus rujak jeruk ki mau. Ha iya. Mbak Eka. Sini sayangku. Kok sayangku waradine kok. Tegese iki sayang antara kakak dan adik ngene lho. Ha iya. Nggih, kula nggih tresna kalih panjenengan. Nah iya. Antarane adik karo kakek ki. Piye? Kok kakek iki? Pripun? Adik kalih sinten?
kakak. Oh, alah adik kalih AA. Kok iso Pak. Ayo. Piye, isih seneng to atimu bengi iki? Nggih, pangestunipun. Semangat to? Semangat ndereke panjenengan. Ya kudu Wong semangat. tesih ditenggani piyai kathah. Napa nggih? Lah nggih no. Oh. Sami wungon lek-lekan tirakatan wonten daleme Bapak Sutresna kok. Alhamdulillah. Ya mergone kene iki ya jarang hiburan wayang kulit tok, Mbak Eka. Nggih, pun. Miturut kabar sing tak tampa kaya mangkono kuwi gitu. Nggih kok. Mugi-mugi ingkang tesih sami wungon tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Rezeki lumintu. Amin. Rezeki ingkang berkah nggih, Pak. Amin. Mengke dados penanggap wayang kabeh. Lah terus amin. Lah iya, nek iso ya dadi penanggap kuwi Mbak Eka. Mergo apa? Dalang iki saiki akeh ngembyah. Nggih ngawi menika nggih dalang kathah. Oke. Menika ingkang ngasta dembung Mas Adit menika nggih dalang. Weh, iya adikku lanang. Ya. Iki ngaturke penuwun, iki Nggih. nganggo alate adikku lanang Adit. Oh menika. Aditya Krisna. Iki Aditya Krisna Medyun. Aditya Medyun Kutha Pecel. Ayo, bocah iki dhisik iki wonge iki putih lho, saiki kok lemu. Lho sakniki nggih putih. Aku dadi pangling. Terus sakniki nggih putih lemu, gedhe dhuwur. Dhisik putih ngono lho maksudku iki putih merusuh ngono lho. Lah menika lek nggih tesih sami putih. Apane? Lha Mas Adit. Apane sing putih? Lha putih sak kulitane niku putih, gedhe, lemu, dhuwur, sikile papat lho. Kayak sapi. Kok sapi. Oh, piyai lemone kaya ngono kok. Ayo. Nggih. Ya tak dongake Mas Adit ya enggal-enggal gadah sisihan ya ta. Amin. Nggih. Jane ya arep digoleki arep apa to? Arep golek seniman apa ASN ya ta? Nggih. Apa guru? Nggih. Apa pegawai kae Pertamina? Nggih. Iya. Nek Mas Adit niku kantun milih ning piyaine mbok menawa dereng krentek teng jenjang pernikahan. Lah iya. Nggih. Lah iya. Nek kaya Mbak Eka. Nggih. Nek Mbak Eka nek sumpen nek duwe kepengin cita-cita duwe garwa pegawai apa? Nggih, paling ora nggih mbok menawa ben padha ngertine nggih seniman, mboten napa-napa. Sing nggih. tukang gender, Heeh. saben-saben iso lungguh jejer. Weh, ora pengen tukang sat? Nek lho, situ gamelan iki lho pengrawit. Oh. Tukang son yo iya. Heeh. Tukang son. Aja nek aku lu aja tukang son. Lah enten apa? Kowe mung diuntiri ae. Aku Mung dicoba tas. potensiku tak tutupi kok ora iso diuntirno. Iya. Ora tukang bonang. Heeh. Saben dina bakal disayang. Weh, bonang. Nggih, Nek gender iki mau apa? saben dina iso jejer. Jejer, gender. Terus menika tukang kempul. Heeh, kembul Saben kuwi. dina bakale kumpul. Weh, Terus dalang Heeh. mesti ditinggal melayang. Lah witekno wong golek kaya. Mergo ya toh. kabeh disayang ngono anggere kenekan mesti tinggal lunga kok iso. Ngono ku lho ya Ora. ampun kok gedhe aku. Nek masmu wis ora lho, Kang. Nggih mboten kula pitados panjenengan niku nggadahi Mbak Yu menika pun lah kudune kudu bersyukur lho ora entuk Kandhani. liya. Oh. Nah ngono. Wis aku ya mung Nek kae. pamane selingkuh ngono kuwi ora mungkin arek karo konangan Mbak Yu apa kok konangan ora mungkin wae Mbak Yu wis percaya wae to. Oh, kandhani kok. Saking primpenmu kok. Malah primpen iki piye? Ayo piyai kok yo le besus Iya. Angudiwati. Yes, alhamdulillah, ya ta, Kang. Terus karaoke iki adik lanang Lulut kuwi. Mas Lulut, Ah. piye Kang Asta Beduk menika nggih dalang. Nggih. Kuwi iki dalang hebat-hebat kabeh kuwi. Lah iki sing nggawa kendang iki Oh iya. Ananda Subontot iki. Subontot. Nah, kuwi ya Sajae yo dalang. iki yo iso nyanding terus bedina yo sawang-sawangan ngono kuwi. Apa ya calonnya apa ya seniman? Nggih seniman mbok menawi udakara dalu mriki nggih tesih teng mriki napa mboten? Enek fotone ya, Wan. Nggih mboten sah foto langsung tak tukne ngono. Nggih. Nah, sekirane nek wis seneng iki ya tang ditembung, ya ta?
Nek sekirane wis cocok atine segathuk wis rasane dadi siji ya di Nggih. ndang di lah secara satria mara ning ngene wong tuane ya ta. Nggih, tak selak dipek wong kok gelo. Nah. Nggih. Mulane kuwi. Leres. Aja kesuwen-suwen. Sing putri ya ngono, aja kesuwen gitu. Pacarane ya delo wae. Pacarane cuma sekedar pengenalan gitu. Pengenalan pribadinya masing-masing gitu. Aja kesuwen ning pacaran ya ta. Nggih. Ngerti dhewe. Aku ya ora mudeng aku ora duwe pacar ya jan nggih ngono tok. Mula tak kandhani. Nggih. Oh dikandani ngaten. Nggih. Iya. nggih. Baik ah. Dalem. Arek ngatur ki apa? Wis menawi wonten pamundutan wong mbak-mbak sinden nggih tesih anu pareng lenggah. Nggih. Lenggani panjenengan mengke dumugi tancep kayon. Iki Abimanyu weh. Titip nggo Simbok Sragen Biyung Darsini. Lah Wah. Nek iso njaluk elo-elo saka Mbok Dar saking Abimanyu Jakarta. Iki winong eneng lho iki. Wonten request-e elaelo saking Mas Abimanyu. Nggih. Wah, Abimanyu Unindra. Lagi kuwi mau jenenge Sinom Parijoto Mandarin. Urung nek elaelo engko nek urung uler kambang cucak rawa. Wah niku mengke. Anu Mas Abimanyu melengo kon delok YouTube ne. Lho akeh kon nanyekno kabeh. Nggih. Delok YouTube bae. Nggih. Ya, titip nggo Simbok Sragen Biyung Darsini ya. Napa nggih niku leres? Sik tak tokke dompetku sik. Oh nggih. Iki ditransfer kok. Dompetku enek duwite ra ya iki, Mbong. Nah, iki gen sah, gen disawang saka streaming. Nggih. Ki 200 sah keke mboke. Nggih, siap. Nah, ngono. Ya mbok rezeki anak soleh. Nek kuwi mbok soleh kuwi. Mbok soleh. Heeh. Kok buke. Mosok ya sithike gak enek pajeke to. Lah dalan tole nul bayar lho. Lek kene rono. Lah iki kono dianu sik. Nggih. Kok iso karo anake kok iso niki. Oh. Iki lho ciri khas kuwi. piye? Babakan ngono kuwi nek dihapusi blas langsung sut ngono kok iso. Ya, wis sah ya Bi. Ya muga-muga Mas Abimanyu kaberkahan, berkah rezeki ora bakal lokak nanging tambah samsaya kebak. Matur nuwun Le Abimanyu. Kau Unindra kuwi. Nggih. Mas Abimanyu Unindra. Nggih, dosen Unindra. Kula niku. Pimpinan Kerawitan Sanggar Unindra. Ya ini bagus, ngono. Menika dados tiket swarga meneh. Awar budar sini tiket swarga. Mbok menawa panjenengan Bapak Ibu ngersakaken tiket swarga. Monggo. Andani kok. Wis nggo madangi kuburan lho. Oh nggih. Nah iya, sok iso madangi amal jariahmu ya to. Nggih. Sok iso nggawa kuwi. Kuburan iso padang. Nek seneng anu nyicil tiket swarga. Iya, iso dono weweh, ya sedekah, nyantuni anak yatim. Nah ngono kuwi. Nggih. Nah, mulane Leres. awake dhewe mumpung isih urip ya to, isih diparingi rezeki ya. Pokoke sok suka Berarti- berbagi. Kula engko ya entuk jatah. Heeh. Bakale tak keke anak yatim piatu malah. Wah, luar biasa. Salut karo Mbak Eka. Nggih to. Wah, tetep lho. Lah mosok panjenengan dalang kondang ora ngeweki aku. Engko bakale tak wehke anak yatim piatu. Wah, tetep lho. Tetep aku wis duwe sasaran dan target sing tepat menampa kuwi mau. Sopo kuwi? Bapakku. Bapake. Lah Oh, iya napa iya. tinggal Pak Mbok yang sakno aku kok. Walah. Meneng yo aku. Nggih. Wis cilik ditinggal ya Ya ta. iya to. Telagon. Ya. Apa mbok esek? Monggo. Lah men kok Elaelo. Nggih. Hello. Kalih jumeneng nek mboten jumeneng Ora mboten- anu ya. Nggih mboten ketinggal saking live streaming. Ora ketok ya. Sabab kula kalih budal sini Eka. Nun. Wis suwek ora kena ngati. Urung suwet. Kula kalih budal sini kok nggadahi grup Grup apa? Duo Kadas. Apa kuwi? Eka dari sini. Weh. Terus menawi Anyar iki. Kula ngadeg nggih. Ibu kedah jumeneng kekanipun. Ya menika kene anu dipun Yudar periksa kene ora apa-apa. Wong zaman era sekarang ndak masalah, berdiri ndak masalah.
Wong sampean ya urung sepuh banget tok. Aja mlilik-mlilik. Sampean iki isih enak apane? Sing kandha Suarane iki lho, tuwek. suarane. Temane. Suarane iki lho isih enak. Panjenengan kita sih ayu nom kok iso. Sing kandha sapa tak antemane? Pak Nom. Oh, gak. Gak mani aku. Gak mani, mbok dimanek-manekke. Dhewe iki grup lho kok iso aduh kadas lho. Ngesok gawe kaos. Kaosnya didol ning ndi gatel kabeh sing nganggo kadas kok Mas. Iya. Piye? Jumeneng ora? Jumeneng kersane. Oh, biasane nyokek kok. Iya ta? Mboten. Ora ta. Para ibu cokean nggih lenggah wonten nginggil. Cokean sindenan pahargian menika buke. Lah iya. Nawi kadang nek kesel yo ngadeg, Ding. Mboten buke nggih. Kene, ya. Engko sing kewek yo. Nggih, mau jumeneng. Kaya ngaten lho kok. kaya taun ke lho yu, taun 91 ya lho yu. Nggih. Aku nonton Yudarsini iki wah ngono kan. Hela. Dipun tot. Aku isine kok. Anu, disapa dulu. Nggih. Wilujeng dalu Bu Darsini. Wilujeng dalu, Le. Nah, piye? Kan dile ngene. Sik kewes to, yaine ayu to. Kandhane kok. Aku ngene iki nek ning ngarep kamera nang guyu, sesuk nek aku teko pondokan lek gejek tenan kowe ndek iki nyapa? Lah iya. Nek ora dadi ngopo wong kabeh iki sing penting ki profesional. Nggih. Profesional kerja, iya ta? Nggih, leres. Wong nyatane Gak. Kai. Heeh. Ya yuk. Kang apa yuk?
isin yo isin yo Luar biasa. wah iso menggoncangkan publik netizen lho iki. Kae gecek nek. Apik lho Bu, pokoke sing tak kangeni sing au niku mau lho. Ela-elo nganggo jegok barang. Oh, luar biasa lho. Iki sesuk mesti ana sing motong lho, motong terus diunggahke ning YouTube ngono kae lho. Iya. Nggih. Iki sejarah iki. Nggih. Yudar iki sejarah. Nah, Nek iya. dipotong wonten YouTube, Heeh. wonten TV dipun siaraken mengke wonten Indosiar. Jejak kasus. Dadi kasus tembang Ela-elo dipun garap Gumyak kalian karawitan nunggal laras vokalisipun Ibunda Darsini. Nggih. Lho, ora hebat. Nggih. Lho kaya ngono kuwi sing cah monumental ngono kuwi lho, Kang, Mbak Nggih. Ikan. Ha iya. Ora lagu-lagu saiki iki ya pancene iso hit, iso viral. Nek ya mung paling sedina rong dina ya ta, suwe-suwene paling 3 sasi, 4 sasi ya wis kalis, ya ta. Nggih, kados to gending klasik mencen ngangeni kok Kang Petro. Lah iya, Wah, kambang, gathik, glinding, rujak jeruk, terus menika wonten laler mengeng, Nah, iya, laler ijo barang niku sik kadang jadi kangen terus karo ukur bawuk kae. Apa? Bawuke sapa diukur? Cucur kuwi lho. Gending patalon, cucur bawuk. Oh. Kok iso ngukur barang iki gatel apa piye Lah apa? kuwi mau. Dumeh duo kadasen. Dua kadas. Ah iya. Sembah nuwun, matur nuwun. Giliran Mbak Eka mau urung nyanyi ya? Lempun wau. Apa to mau? Duet kalih Mas Gondrong Mas Pak Yono wau. Ndek riyen dereng Anu mah ya, gondrong sak rujak menika jeruk. pun gondrong kaya Didik nyemprot. Nggih. Didik kempot tok. Nggih niku lho maksudnya pas kempot iki kakak nyemprot. Oh. Iya. Nggih Patres nggih kepareng tasih mungon Nggih. lelean. Matur Matur nuwun lho sembah nuwun. Patres. Nggih. Iki kudu dikancani iki. Monggo sinten? Aku njaluk karo Dik Wanda. Nah, Ki Dik Wanda urung adek Dik dhewe Wanda. awake dengi kok iso. Kok kadengi. Nek dengi jenengan apa tanggapan? Ha iya, Dik wingi. Nggih. Iki wangele iki cekelane ya angel lho iki Dik Wanda. Lah nggih wong nembe anu naik daun cara mono sinden nembe naik daun viral akeh piyai sing nyenengi piyaine dasare ya ayu lencir kuning nemu piring setelek pamane Nemu gire kok nemu piring. nek pamane luwe gak nek piring ya Nah iya. Iki mau ninggalkan tresnan terus ya. Nggih. Saiki pemota anu caosi tembang kangen nu piye? mboten menapa Lah iya. tembang kangen. Iki kudu tambah meneh ora apa-apa. Oh nggih dipun tambahi Bunda Darsini meleh. Oke. Adik sing anu hidungnya panjang itu siapa itu namanya? Mbak Arum. Aku lali lho, aku lalen mentoh. Aku anggere tak simpen nang kene iki angel banget iki. Mbok menawi panjenengan menika nggih kedah komunikasi to mboten cah anu enom tuwek niku nggih kedah dipadake. Paling ora panjenengan nggih kudu duwe WA-ne Mbak Arum. Oh, terus piye iki, Kang? Nggih WA-ne Mbak Arum mengke dilebetke wonten WA panjenengan. Oh. Oh, ngaten. Mengke terus jenengan kalih Mbak Arum WA-WA-anan. Oh, ngaten. Nggih, Mbak Arum nggih nyuwun izin mengke Pak Jatmiko WA-ne Pak Jatmiko badhe mlebet nggen panjenengan. Piye to? WA-ne Kah, dalam dikenake lho, dicethake. nomor niku Aja mung WA tok. WA ku lebokno WA-mu ngono ya. Beda. aplikasi. Asumsi kuwi lho. Aplikasi iku lho. Aplikasine WA-ne Pak Jatmiko mlebu WA-ne Mbak Arum. Oh, ku anu to, nomor kuwi ta. Nomor Oh. nomor WA. Sing kleru aku kok, Kang. Nggih to mulane jenengane ampun mikir werna-werna. Ora, aku wis tuwa ora mikir nego-nego. Mulane tuwa kok gak ndang ditebas. Hah? Kaya pelem. Iki Iya. dudu pelem iki salak. Ngunduh salak. Nggih nek dereng
200 meneh. Nggih. Lah iya, monggo 200 mengke. Udah salah medal mengke. Nggih. Tembang kangen. Tembang kangen. Mbak Wanda, Ki sarjana seni iki, Mbak. Arum pesindan kondang saben ngawi mesti arum. Mbak Wanda iki anu ya isih sendirian juga ya? Masih sendirian? Tasih no, Pak. Oh, tak kira iki wis garwa. Oh, dereng. Tiwas aku nglokro ngono. Jare bontot, wong duwe bojo kok, Mas. Seneng. Mangsa aku nek bocah dhewean kok kudu dikancani. Ora. Kekancan wonten panggung. Bener, kekancan. Nek de anu kae Arum? Barum. Heeh, ta Dek Arum. Sampun punya suami, Pak. Weh. Yes. Hong. Surem diwang koro. Iya. Nek ora dadi wong po. Iya. Prawan rondo, Dik. Sing penting seneng ngono ya. Oh, beda keyakinan kok. Lho kok iso? Jenengan seneng yakin tenan. Terus? Kene yakin ora kok. Iya. Gak nembang barang. Iya. Gumyak ra mari ngantuk. Nggih. Dasare iki Mbak Wanda ki ya isih ijen. Wis lulus sing pawiyatan isi ya ta, Kak? Nggih. Aku ya muling karo si Wanda. Wong kowe iki isih ijen, tak ibaratke kaya dene gedang sing lagi suloh ngono kae. Ngaten kok. Iya kudu ngati-ati sebab nek gedang lagi suloh kan ora dibrongsong wong ndak dicocok karo codot. Nggih. Codot saiki ngerti dhewe ta? Nggih, bahaya. Bar mangan ruruk tinggal ngalih. Nah. Kadung bolong. Sing mangan Pak Jatmiko. Anu kalah. Sini. Senengane dikeke aku. Rumah sakit aku sejelek-jeleknya orang gitu. Ya mboten to, panjenengan niku wanita, wanita. Laki-laki spesial di mata saya. Alhamdulillah, luar biasa. Kayak itu kan nasi goreng, kalau spesial kan pasti ada sosis dan endoknya. Terus saya punya Begitu apa? juga penjenengan spesial mempunyai kelebihan yang tidak bisa saya ungkapkan. Iya. Nah, nek pamane cara kaya Mbak manten kula kalih panjenengan kula Pak ibarate dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku sing dadi tawone, Nduk. Lah kok iso dadi tawon bakale aku piye? Yen aku nggondo karo gandaning kembang, aku bakal nyentup karo kembang kuwi mau. Lho, esuk bakale mbok entup awan tak entup meneh. bengi Tak entup meneh wong ayu. esuk awan bengi mesti Ngentup terus. ya ampun. Umpamane aku dadi kompor panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku tak dadi kae pematike dadi iki ora dadi genine ya to. Nek dadi pematike wae. Sebabe apa? Sebabe nek aku iso matik atimu wis nuwuhake tresno kelawan aku wong. Tresno kaya gedene geni sing bulat-bulat ana kompor kae. Ya bener. ampun ya. Aku mlaweti. Saking seneng. Oh mangkono. Iso umpamane aku dadi kendaraan mobil. Heeh. Panjenengan sing dadi apa, Kang Mas? Aku kendaraan mobil umpamane mobil ambulan. Aku ra melu-melu kok, Kah. Lek kok saged Lah iya, engko ambulan terus aku dadi mayite ngono piye. yo paling ora sopere, apa ora wiu-wiu kae sing ning dhuwur. Oh, Mbak Eka seneng sing diwiyu-wiyu ngono kuwi ya. Iya, wut. Sok kapan-kapan wiyu-wiyu karo aku ya, Kak. Iya, awake dhewe. Aja lali lho, Kak. Iya, piye? Wiyu-wiyu kok. Awake dhewe apa mau mlaku bebarengan mesti ditekoki karo Pak Tresno. Arep tekoki ning ndi piye, to, Mbak? Nik kok badhe nyuntikke Pak D ngono piye ya gak penak to aku. Kok iso. Lah malah mlaku karo aku kok
dipadake wong lara. Lho, pemene suntik ki check up kesehatan itu penting lho. Iya. Iya, Pancen biar- baku. Kesehatan kudu dijaga. Mulane aku Nggih. mling karo kanca-kanca mburi kuwi aja mewaton piye tok. Ya tok. Nah, Nih ya dijaga kesehatan. Ya. kesehatan kudu dijaga. Oh, kuwi. Kuwi wis tuladane wis akeh. Kanca-kanca seni sing kulino melek bengi. Melek bengi ku abot lho, Kang. Lah nggih. Ya, jane bahaya. Nah, Bahaya, memang kesehatan bahaya. penting ora gur kesehatan jasmani, rohani dan juga pikiran. Sebab kula wau mriki niku rada mbingungke wong teng mriki lak wayangan. Heeh. Wau keng krungune kula teng mriko 1 anmu 3, 1 anku 8 teng mriko lak dangdutan sing samping niku. Kula bingung. Terus kula tekok to. Heeh. Teng pertigaan. Menika Mas daleme Pak Sutrisno menika pundi to? Lah kok Terus? panjenengane jawab ngene. Ora ngono. Lek ora gak gathuk to terusan. Ora ngono. Sing mbok tekok iki sapa? Ora genah peteng kok iso. Terus tak tekoki neh. Mas, Heeh. daleme Pak Sutrisno menika pundi sing wayangan ingkang ngasta Pak Jatmiko? Heeh, terus jawabe? Ora ngono. Weh. Tak tekoki bolak Ketemu wong kuwi mau jur ora wae ping pindho. Ora terus tak tekoki meneh. Terus? Ingkang ngasta Pak Jatmiko menika karawitinipun nunggal laras aku. Terus? Dijawab ngene neh. Ora ngono. Bareng tak sawang-sawang kok bae kuwi gendeng. Kok iso? Iya, bae gendeng angger tak tekoki apa wae jawabane ora. Kuwi wong gendeng. Oh. Panjenengan teng prapatan niku wau roh apa ora? Gah aku ora omong. Nah kuwi jawab kuwi. Kuwi jawab ora omong kuwi. Aku ora omong kok. Ah, arek ngomong kok serimpet udut. Aku ora omong. Ah, Ya. kuwi ora neh pindho kuwi. Ya. Sesuk tambakne. Ya, matur nuwun. Yo, anu bacot kene. Mbak Wina. Anggun. Nah, Anggun Mbak karo Winong. Winong. Nah, iki seri kok ya, Nak. Nggih. Serine kok. Kok iso ayu-ayu ning ngene. Sun aku nek gedhe ya ngene iki. Jumeneng Piye? Mbak Winong. Piye nek sok gedhe piye? Ya cepi jumeneng riyen. Ya, ngadeg sik. Ini nang. Ngadeg sik nduk Cahayu. Winang. Winang ngene. Nggih. Nang kalih Anggun. Nah, sing Nah, bapak, sing ngeten iki bapak. lho, lah. Sing padha Galeyah, sing galeyah. padha semlohene lho. Ngaten iki. Nah, aku diapit wong loro iki. Lah, aku nek gedhe ya ngene-ngene iki, Sok. Lah panjenengan ora ngerti to, sampo kae enek sing kemasan botol. Piye? Terus yo enek sing kemasan saset. Nah, Kemasan santet. Saset. Saman saset. Oh, Saset. ngomongku kemasan santet. Nyantet kowe gundulmu Sok. Piye? Iki kemasan botol wong loro iki. Heeh. Nah, aku kemasan sasete ngono. Jadi kudu saling melengkapi. Nek botol tok nek nggo lunga ki angel. Berarti sampean khusus digawa lunga. Iya, ora apa-apa. Kayak tas ngono ya. Heeh, digawa. Tremos. Heeh, gak kok. Kadang diadahi cepuke sedeng kok. Kuwi adiku lho no. Kae barano adine piye? Apa? Jare sampean sing dedike. Yo cilike Mas yo cilik yo tuwek kok iso. Oh, cilik suwek ta cilik. Tuwek. Iso suwek Lah iya. nyanyi. Ya. Lagune Lagune ayang-ayang. apa iso kanggo anu, nganggo gamelan? Kudu wae dangdut salah sitok ngoten. Apa sing lagi hit? Apa manut? Apa? Jangan ayang-ayang toh, ayang-ayang belum. Ayo wis kitir sumilir. Lah. Kitil apa? Kitir. Kitir nganggo R. Kok ngintir? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kitir. Nggih, Pak. Maaf ya, Pak. Aduh. Kitir. Ngoplok iraiku dhewe. Kuwi ndakamu ya. Maaf. Ngancen Ndak sadar Piai lho. ini ki rada latah ta rae. Lah ya. Saploke serawung bontot iki lho. Napa, Pak? Saploke serawung bontot. Oh. Bontot sing ngajari aku. Bontot sing ngajari aku. Ngene iki digetak koncone cah lanang ngono malah. Ah iya. Hayo kentol, jengkol ngono ku lho malah nerokke kok iso. Ora oleh ngono kuwi. Kitir Ndak sumilir. ada
Nggih, napa Kitir Sumilir, Sik, ayang-ayang iki. lestari. Mbok menawi wonten pamundutan, Pak. Lah. Oh. Napa, Pak? Oh, nek Mbak Winong lek spesialisipun jaranan. Oh, jaranan. Ya. Berarti Kitir Sumilir ya, Pak? Nggih. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Bi Abi, iki Ah, lho Winong arep jaran lho Bi. Piye? Lah, Mas Abimanyu. Mas Abimanyu periksani lho. Disapa sik wong yang nonton, disapa sik. Mas Ngejak. Abimanyu, halo. Kamera mana kamera Mana mana ya? kamera. Dadah, Yang mana, dadah. Pak? Kamera mana Yang kamera? ini ya. Ya kuwi. Ya. Halo Mas Abimanyu. Jangan lupa ngono. Jangan lupa Jaga kesehatan. jaga kesehatan. Dan jangan lupa juga Dan jangan lupa juga sawer. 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 Nah, ere sing cetha, ndelok ilatmu to? Wah, lah nyeweng no. Aku ya ulo. Anu, Sawer. nyawang. Oh iya Ter Aidin wal Faidin ya Mas Abimanyu. Ya. Serasa dodo Masih- wong nek dodo video call-ane ngono. Kok nesu to, Bang? Cemburu mesti cemburu ora. Oh, tau sampean meri to, Bang Budar di sawer. Cemburu karo Abimanyu. Sampean meri to Budar di sawer sampean gak dikei meri to. Ya. Abimanyu jur nyawer wae aku sing nyediani cash terus. Mungkin jenengan nggih disawer. Iki apa nggo sangu, jur nyuwar nyawer wae. Mungkin jenengan yo disawer bentuk TikTok niku lho. Oh iya, betul TikTok. Ya. Ya iki Bi, iki wong Winong lho. Winong wis tak deke iki lho, disawang sik, kurang piye. Dibatin, Bi. Harus ditepuk-tepuk karo anu padarane kegarwa. Garwa nembe anu nggih hamil. Cuk gen kaya Winong. Oh. Kanggo nelesi luka-luka hatiku. Matur nuwun. Wes. Pancen duwe spesial dhewe-dhewe ya Mbak Eka ya. Yes, nggih. Oh, Mbak Winong iki spesiale kuwi Jaranan. jaranan. Tulung agungan. Nah iya. Pun jaranan tulung agungan Mbak Winong. Wah, ampun. Wah, jan kuwi Nggih. arep golek setir bunder ngono gampang. Nggih. Nek mong ngetokke tulung agungan, wah. Wis piyai-piyai sing do lenggah kuwi wis Nggih. omeng. Wingi kula nggih ajar Nah. Lajang Kobis kalih Budar niku alhamdulillah sakmenika kula pun tumbas kendaraan kok, Pak. Alhamdulillah. Kula ndek wingi bar niku mendet saking toko langsung. Waduh. Gris. Kes. Kes langsung. Edian. Nika mendet angkong kula nggih nyambi nguruk Harga apa? nguruk tinggo uruk-uruk telek. Lari uruk telek. Nggih. Walah sambene Oh Kak. nggih disyukuri tembe saged tumbas angkong mbok menawi mengke tesih anu berjalannya waktu iso tuku liyane. Lah iya no. Nek alhamdulillah dengan napa nggih wong sampean sakniki ya alhamdulillah wis kondang kaloka dijagating pakeliran ya disyukuri ku nek wong ora nampa wahyu wis ora bakal. Nggih Wahyu, Ayo. nggih Budi sok kadang-kadang rencang kula niku sing ngancani kula. Sapa? Wahyu Budi nggih Heeh. utama barang niku. Lah iya, Wahyu Budi Rahayu. Nggih. Ki. Matur nuwun pangestunipun Pak Jat. Saiki anu Dek Yayi karo Dek sapa kae? Nika Dik Naja. Nazab. Mboten nganggo zap. Naza. Dek Naza. Dek Naza. Mbak Ya. Yayi. Mbak Yayi, gini Mbak Yayi. Aku asem. Kenapa toh? Oh alah. Abimanyu ki senengane kok ya jur anu transfer ae. Iki nggo sapa neh? Nah, menika. Kagem sinten? Nggo sapa? Nggo sapa Bi? Kene. WA aku iki 200.000 nggo sapa iki? Wih mesti genah wih, wis jelas nek iki. Ah, 200.000 to? Wis genah nek ora nggo aku kuwi. Ora gak.
Iya. Iki kok kabeh bakal sinden-sinden disawer karo Mas Abimanyu kok. Kandhane Nggih. Piyai Jakarta ki ngono kuwi. Ngono, pokoke engko nek pamane gak enek tagihan yo. Waduh. Digo Dede Winang no. Ah, Oh alah, Bibi. iya iya. Oh, tak tok kesik. Wah, jar kurang ajar kok iki No, saiki. ora kaya ngono aku Mbak Yumu lho, Nong. Aku gak Iki aku sangu cash cepet esuk nggo sangu kok mung dadi Iya. mung transfer ae. Lho panjenengan yo transfer genti. Hah? Kayak ono to Nong rekening. Oh, kok tak transfer. Wong Winong yo duwe rekening listrik lho kena. Wong tuwek ra mudeng BRI opo ra mudeng? Mudeng listrik iki. Wong tuwa. Bi, kisah ya Bi iki 200. Nah. Nang, iki kanggone Mas Abimanyu. Ayo, kameranya di mana? Nah. Ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Semoga lancar rezekinya, diberi kebahagiaan lahir Amin, batin, amin. terus Apa? sehat. Satu keluarga semuanya selamat bahagia. Terus nanti semoga dedeknya lahir selamat jadi anak yang solehah. Iki omong apa to, Nong? Ya kan belum tahu cewek apa cowok. Diajari Bapak. Kak. Enggak, kan belum tahu toh cewek apa cowok. Jadi bingung. Ya. Jadi ya udah kalau enggak soleh cewek. ya soleh. Wah, Cewek. berarti Cewek. semoga nanti kalau lahir menjadi anak yang soleha, berbakti kepada orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa dan sekitarnya. Gitu ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Dadah sik. Muah. Terima kasih Mas Abimanyu, Mbak Eka belum loh. Lah ngomong nang ngono. Lama aja. Mbak Eka belum lho. Ngomongno. Ayo. Banget. Ngomongno. Rombongane barang kok dhewe ya kaya. Lah nggih. Jenengan sisan ora? Ora. Aku Oh. cukup donga ae karo. Oh, ora. Jalukne apa ora? Hah? Jalukne apa ora? Apa? Jalukne apa ora? Ora. Oh ya wis. Mbak ayo iki no. Lho, piye? Sing ning prapatan. Oh, asemi bali nang perapatan meneh. Niki lagune napa Mbak Yayi, Mbak Naja? Monggo. Tak weni kamardikan, pokoknya sing gumiak. Apa lagune? Tak weni kamardikan. Apa? Mau rembukan sik. Ku nek wis rembukan ya toh. Terus ngomong karo keluargane diangkatke jam pira. Mayit kok Gus. Lah iya. Apa Dek Yayi? Lestari. Oh Lestari. Ya. Yayi iki ya. Wah. Yo Wis. apa-apa iso sinden yo heeh. Mm-mm. Nyanyi campur sari yo iya. Sapa, Mbak? Laris e nikat. Sapa to? Mbah, awakmu lho. Ayo kuwi yo anu kok apa rok ana kok yo. Nggih, rok obat kelek. Lah iya, apa aku mau ngomong apa? Roll on. Kuwi kleru. Sing bener laron. Nah, ya wis. Matur nuwun. Baik ah. Iki lagu sing pungkasan. Sadurunge lagu pungkasan Mbak Eka pamitan sik no karo Nggih. para pamriksa pamirsa. Nah, Nggih, kagem keluarga ageng Bapak Sutrisno lan para miyarsa ingkang rawuh dalu menika. nggih. Matur mbah nuwun sampun kersa nimbali kula. Kapuluh kula saged nderek sowan nderekke panjenengan Pak Jatmika. Nggih, matur nuwun. Tamtu kathah sanget lepat kula dipun agungi pangsami nggih Pak Jatmika. Nggih, dawa Nggih. sami-sami. Nyang Solo tuku tahu. Mm-mm. Keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringana sehat selalu. Ya. Menang Solo kok ya tuku susu. Pak Jatmika ya tansah panjang yuswa selalu. Amin. Ben iso ngejak aku. Amin. Ya. Amin amin ya rabbal alamin. Ora dijak aku nusul. Anu, iki nek aku nek urung metu iki nang awak kok greges-greges. Coba pelok anu barang. Sarung jagung. Ya.
Sinten menika? Kur. Ukur nggih. Kur Mbak Eka. Berarti kula lungguh niki nggih. Ya, enggak. Nggih nyuwun pamit matur mbah Nggih. nuwun. Dawa sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Matur nuwun Pak Tris.